bedak kuwi lho. Lah wis ngene iki lagi jreng. Aku urung jamu lho yu. Unggul aja ngisin sini aku lho. Sopo lho sing ra ngerti? Lho lho. Iki mawon ngene lho Pak. Dene wancine lagu. Pak, Nanti sanding to Pak Mujiono. Ketinggalan ngene lho Pak. Bapak teng mriki manenggani man, Pak. Mboten semangat pokoke lho ora. Ketinggalan lari-lari niki mboten ngatasi. Sepisan, ayo monggo. Ayo ya. Nuswanta. Piye? Pae tenan ora usah mencolot